Tes tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah khotaya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholiha. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholiha. Ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu, ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Ya Allah ya Muhammad ya Aba Bakrin As-Siddiq, ya Umar Uthman ya Ali, Siti Fatimah bint Rasuli. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu, ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu. Astaghfirullah أستغفر الله من الخطايا، ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. يا الله يا محمد يا أبا بكر الصديق، ya Umar Uthman ya Ali, Siti Fatimah bint Rasuli. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu, ya Hannanu ya Mannanu ya Dayyanu ya Sultanu. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Ya Allah ya Muhammad ya Aba Bakrin As-Siddiq,
يا عمر عثمان يا علي سيدي فاطمة بنت الرسول أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا يا ربي زدني ووفقني عملا صالحا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أخرج الناس من الظلمات إلى النور والصلاة والسلام على سيدنا محمد السائق إلى النجاة من الجور وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Dumateng ngarsanipun Al Mukarrom Bapak Kiai Haji Jamal SPDI ingkang kita panjenengan sedaya dereki kita mulyakaken minangka sesepuh kula lan panjenengan sedaya. Dumateng ngarsanipun para kasepuhan lintunipun, para kiai, para alim, para jamaah ziarah Jumat pagi ba'da subuh ingkang estu kawula tresnani, kawula hormati sedaya kemawon rahimakumullah. Monggo kesempatan enjing menika kita tansah muji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dateng kula lan panjenengan sedaya mapinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, hidayah saha inayahipun. Saengga kesempatan enjing menika kita dipun keparengaken, dipun izinaken saged makempal. Saged muajabil wujuh. Sak perlu kula lan bayan sedaya inggih punika sareng-sareng aos sekaligus kula lan bayan sedaya ziarah. Mugi-mugi kanthi pengaosan setiap Jumat ba'da subuh menika kula lan bayan sedaya tansah dipun paringi tambahipun keberkahan ilmu. Allahumma amin. Salawat sarta salam boten kesupen mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita lan panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu menggah barokah syafaatipun linangkung binjang wonten ing yaumil kiamah. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang estu kawula hormati, kesempatan enjing menika kawula badhe ngaturaken inggih punika tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amargi saat menika kula mestri wonten ing tanggal 11 wulan Maulid tahun 2022. Sing pundi wulan Maulud menika wulan ingkang agung, wulan ingkang minulya. Saya sangat minangka umatipun kagem ngegungaken, mulyakaken, mengerti syukur atas lahiripun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenipun Syekh Sirri As-Sakoti paring dawuh, mangko sada maudian yuqra'u fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada ma qasadal maudi illa li mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Panjenipun Syekh Sirri As-Sakoti anggenipun dawuh, sing sapa wonge nuju dateng suatu tempat tinindai dateng setunggalipun panggenan pergi suatu tempat untuk apa? Yukra'u fihil maulid, sing pundi tempat kolowau, panggilan kolowau diwaosaken maulid. Maksudipun sing sapa wonge menghadiri maulidipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Daipun Syekh As-Sakoti berarti bener-bener wong kuwi mau nuju nekani dateng setunggalipun pertamanan. Sing pundi pertamanan menika setengah saking pertamanan-pertamananipun swarga.
li'annahu ma qasadal maudhi illa li mahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Keranten tiang kalawau mboten lintu menyengaja dugeni dateng setunggalipun tempat kalawau kecuali ada rasa cinta, ada rasa mahabbah, ana rasa seneng dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bener-bener sampun paring dawuh, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sapa wong seneng marang ingsun Nabi, wong kuwi mau arep bareng karo ingsun sok ana ing swarga. Allahumma amin. Cuma nek cara wong numpak kereta niku, kereta misalipun pinten-pinten gerbang, niku ya satunggal kereta tapi gerbangnya dewi-dewi. Ana sing kelas sing paling depan, ana sing paling belakang. Akan tetapi bareng. Kula lan panjenengan sedaya mboten sak derajatipun Kanjeng Nabi, sami-sami ten swarga ning swargane Kanjeng Nabi, tentunipun swarga ingkang paling inggil. Niki artosipun menapa? Nggih sinaosa ten pundi kemawon ten pojok, tapi nek sampun dipun barengan kalian Kanjeng Nabi, niki suatu kenikmatan ingkang agung. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Kanjeng Nabi anggenipun dawuh, uripku iku bagus kanggo sliramu kabeh. Lan matiku sedaku iku ya bagus kanggo sliramu kabeh. Fa amma hayati fa asunnu lakum sunnah. Kini matiku ya iku ingsun Nabi paring gawe kesunatan marang sliro kabeh. Lan syari'u lakum syara'i lan ingsun gawe syariat kanggo sliramu kabeh. Wa amma mauti fa inna amalakum tu'radu 'alayya. Kini matiku ya iku sak temene ngamal-ngamal sira kabeh iku dipentokke, diperlihatkan, ditayangkan marang ingsun. Fa ma ra'aitu min hasanan hamidullah 'alai. Ora ana perkara sing gejopo tak lingali iku mau kok ngamal iku mau bagus. Ingsun tentu muji marang ngersanipun Allah. Nek umat-umatku kuwi mau ngamali kok bagus, aku muji marang Gusti Allah. Wa ma ra'aitu min hasayian istaghfartullah ta'ala lakum. Ning kok nalika aku ningali marang perbuatane umat-umatku iku mau kok perbuatan sing Allah, perbuatan sing dosa, aku tansah nyuwunaken ngapura marang sliramu kabeh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya mboten sah ngrepotaken Kanjeng Nabi nalika kita anggadhahi salah, kita nyuwun ning ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi istighfar astaghfirullahal azim, nyuwun ngapura ning ngarsanipun Gusti Allah. Lan muga-muga Kanjeng Nabi ugi nyuwunaken ngapura dhateng kula lan panjenengan sedaya. Allahumma amin. Dados gesangipun Kanjeng Nabi niku kak sae kangge kula lan panjenengan. Sedane Kanjeng Nabi niku ya sae kangge kula lan panjenengan. Gesange Kanjeng Nabi ngamal-ngamal kula lan panjenengan sedaya menika dipun timpokaken, dipun napa pentokaken, dipun tayangaken, diperlihatkan di hadapan Rasulullah. Apa sing kita benesdaya lakoni Kanjeng Nabi perso. Apapun yang kita perbuat Rasulullah mirsani dateng kula lan panjenengan sedaya. Semanten ugi ingkang awon, nalika kita anggadhahi ngamal awon, Kanjeng Nabi tansah njaluk akan ngapura dateng kula lan panjenengan sedaya. Mila Kanjeng Nabi niku Masya Allah rahmatipun sangat luar biasa. Ruwiyanganin ngan anasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipun riwayataken saking sahabat Anas, bilih junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ala rabbah, ngeten maksudipun. Kanjeng Nabi niki nate matur teng ngarsanipun pangeranipun. Babakan menapa? Fi dzunubi ummatihi. Matur ning ngarsanipun Gusti Allah inggih punika masalah dosa-dosanipun umat-umatipun Rasulullah. Sing jenenge kula panjenengan niki menungso biasa, umate Kanjeng Nabi ning tentunipun gandeng duwe dosa, napa duwe nafsu tentunipun duweni dosa. Nah, dosa-dosane umate Rasulullah menika kepengin dipun
pikul dening Rasulullah piyambak. Kanjeng Nabi anggenipun matur ning ngarsanipun Allah, ya Rabb, ij'al hisabahum ilayya li'alla yattali 'ala masawihim ghairi. Dadi Rasulullah niki matur terengasanipun Gusti Allah babakan dosa-dosane umat e. Kanjeng Nabi matur ning ngarsanipun Allah, duh Gusti, mugi panjenengan dadosaken hisab-hisabipun landratanipun umat-umatipun Kanjeng Nabi kala wau dipun paringaken dhateng ingsun Nabi. Panjenengan dadosaken hisabe umat-umat kula, panjenengan paringe kula kemawon Gusti, supados keelean-keeleanipun umatipun Kanjeng Nabi kala wau mboten saged dipun tingali dhateng saklintunipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi matur ngaten menika, lajeng Allah Subhanahu wa taala paring wahyu. Fa auhallahu taala ilaih. Hum ummatuk wa hum ibadi. Mereka-mereka umatmu dan mereka-mereka adalah hamba-hambaku wa ana arhamu bihim minka. Ingsun Allah luwih welas dibanding kesliramu Nabi Muhammad. La aj'alu hisabahum ila ghairi li alla tanzura ila masawihim. Anta wala ghairuk. Ingsun ora arep ndadekaken hisab-hisabe umat-umatmu kemarang liyane ingsun, supaya sliramu ora mirsani marang keelean-keeleane umatmu, sliramu lan sak liyane sliramu Nabi Muhammad. Artosipun menapa? Ten mriki astosipun Kanjeng Nabi saking sayangipun dhateng kula lan panjenengan sedaya, saking rahmatipun Kanjeng Nabi sampai pengin dosa-dosane umate dipun pikul piyambak kalian Rasulullah, sing umat kala wau supados bebas mboten napa keawonanipun menika mboten dipun tingali saklintunipun Kanjeng Nabi. Akan tetapi Allah mboten ngeparengaken amargi menapa? Ingsun Allah luwih welas marang sliramu wahai Muhammad. Ten riku lajeng mboten dipun dadosaken hisab-hisabipun kala wau marang sakliyane Allah. Kanten menapa? Supados Kanjeng Nabi mboten mirsani lan lintune Kanjeng Nabi mboten mirsani dhateng kaawonan-kaawonanipun umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki artosipun menapa kula lambe mensyukuri betapa Rasulullah menika sangat agung. Betapa Rasulullah sangat berakhlak, betapa Rasulullah menika sangat mulia, sangat welas dhateng umat-umatipun. Sampai matur kados ngoten dengarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek cara mung sekedar nanggung utang, tentu tiang-tiang menika ingkang mampu saged menawi atinipun menika ikhlas. Kang, kowe sapa sing sak desa iki duweni utang, aku sing nanggung kabeh, aku sing nyaur utang. Ngoten niku dereng napa-napane dibanding kejunjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bayangaken kesalahane umat-umate, keeleane umat-umate pengen dipikul dening sinten? Kanjeng Nabi. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, maka tidak akan aku ciptakan bumi beserta isinya semua wahai Muhammad. Dunya niki mboten badhe dipun ciptakaken kalian Allah nek Kanjeng Nabi mboten dipun lahiraken wonten ing alam dunya. Mila lahiripun Rasulullah niku luwih apik dibandingke Lailatul Qadar. Lahire Kanjeng Nabi luwih apik dibandingke malam Lailatul Qadar. Nek Kanjeng Nabi mboten dilahirke mboten wonten Lailatul Qadar. Nek Kanjeng Nabi mboten dizahirke wonten ing alam dunya, mboten wonten ingkang naminipun Nuzulul Qur'an. Nek Kanjeng Nabi mboten dipun lahiraken, tentu mboten wonten Idul Adha, Idul Fitri lan sak pinunggalanipun. Mila nek ora krana Kanjeng Nabi, donya sak isine mboten dipun ciptakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Mendengar kalimat ingkang kados ngaten menika, Rasulullah menika lajeng tertunduk mendengarkan kalimat menika. Gusti, menawi donya sak isine menika dipun ciptakaken kagem kawula, lajeng kawula menika dipun ciptakaken kagem sinten Gusti?
Allah subhanahu wa ta'ala lakin jawab, antaliya habibi. Kowe dipun tak ciptakaken ya iku kanggo ingsun minangka dadi kekasihku wahai Muhammad. Menawi kula kagem kekasih panjenengan, lajeng panjenengan menika, lajeng Allah balik tanya kalian Rasulullah, sehingga seliramu wis ngerti nek seliramu kanggo aku minangka dadi kekasihku. Lah aku iki terus kanggo sapa wahai Muhammad? Kanjeng Nabi menika lajeng mendel. Sakatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tertunduk, terdiam. Lajeng Allah jawab, "Ana lima yusalli alaika ya Muhammad." Aku Allah ya iku kanggo wong sing gelem maca selawat marang sliramu wahai Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. Masya Allah. Gusti Allah kanggo wong sing gelem maca selawat ten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila wonten hadis qudsi anggenipun dawuh ngeten. Ya Muhammad. Qala ya Muhammad liman anta? Ana laka ya Rabb. Wahai Muhammad, kowe kanggo sapa wahai Muhammad? Ana laka ya Rabb. Kula kagem panjenengan Gusti. Wa qala liman ana? Lajeng Allah dawuh. Lajeng liman ana? Kula menika kagem sinten? Aku kanggo sapa wahai Muhammad? Qala Allahu a'lam. Kanjeng Nabi jawab, Gusti Allah ingkang langsung pirsa. Faqala i'lam bi annana ana wa anta limay yusalli 'alaika. Lajeng Allah dawuh. Ngerti ya wahai Muhammad, sak temene ingsun, sak temene kita, aku lan sliramu ya iku kanggo wong sing maca selawat marang sliramu wahai Muhammad. Artosipun menapa? Gusti Allah lan Rasulullah menika kagem tiang-tiang ingkang kersa bersolawat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila gesang kula lan sedaya ampun ngantos lepas saking boten maca selawat setiap dintenipun. Amargi menapa man nasiya sholata aliyah faqad akhta'a tariqal jannah. Sing sapa wonge lali maca selawat marang ingsun wong kuwi mau bener-bener keluputan nuju jalan marang suwargane Gusti Allah. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyrat. Kanjeng Nabi anggenipun dawuh, sing sapa wonge maca selawat marang aku selawat sepisan, Gusti Allah mbales 10 rahmat. Nek maca 10 rahmat berarti 10 selawat berarti dibales 100 rahmat kalian Gusti Allah. Nek satu solawat berarti 1000 rahmat kengarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Nikilah ing antawisipun nopo derajatipun Rasulullah menika sangat ageng sanget. Mila kula lan panjenengan sedaya kedah mahabbah, kedah remen awit zohiripun. Mila dosami dipengeti nalika maulid menika rugi-rugine wong ya iku wong sing ora gelem nindai dateng maulidipun utawa mensyukuri dateng lahiripun boten seneng kalian lahiripun junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan sedaya dipun paringi keentengan anggenipun ngagungaken maulidipun Rasulullah sehingga mangke wonten ing yaumil kiamah pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Amargi tiang-tiang ingkang ngagungaken maulidipun Rasulullah, Kanjeng Nabi janji badhe paring syafaat dateng tiyang kala wau. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabb
wa wafiqni amalan salihan astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholiha. Dumateng para rawuh sedaya, nyuwun ngapunten, nyuwun ziyadah doa kagem Ibu Zainab ingkang nembe gerah badhe operasi, mugi-mugi enggal dipun paringi sehat dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi yuswa ingkang panjang barokah istiqomah ibadahipun, lan mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Allahumma amin. Lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamu alayka ya waliyallah. Al-maghfur lah Simbah Kiai Junaid, Sahibal Karamah, Jinaka Zairi wa ala maqamika waqifin awda'na indaka syahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Salamullahi warahmah alaikum ya waliyallah, adainakum wazurnakum waqafna ya waliyallah. Berligh maqasidana wirana ma mada ya wasi'al karami. Sa'idna idh laqainakum qasadna ya waliyallah, tawassalna bikum lillah ajibu ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Rajauna mimma zayakum lidad'u ya waliyallah ilar rahmani ma yuram ladayna ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana lana ma mada ya wasi'al karami. Talabna wus'atal arzaq halalan ya waliyallah wa hajjal bayti fil haram miraran ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada wasi'al karami. Wa husnan fi ikhtitamina kiraman ya waliyallah. Asa nurullah asa nukhna biqurbin ya waliyallah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Wa salla sallama ala Muhammad ya waliyallah. Alhamdulillil muhaimini wa syukran ya waliyallah. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami.
ila hadratin nabil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaulillahi lahul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrat jami' ahlil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat وخصوصا لارواح ابائنا وامهاتنا واجدادنا وجدادنا ومشايخنا ومربينا واساتذتنا وقاربنا معارنا اصدقائنا خصوصا الى ارواح لالهور كل لان بنستيا اللهم اغفر لهم وارحمهم شاول الله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. خصوصا إلى حضرة المغفور له سمبه كياي جنات بن حاجي إبراهيم له الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على
Sayyidina Muhammad afdhal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 Sayyidina Muhammad Rasulullah SAW. La ilaha illallah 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجي نبيها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم ارزقنا علوما نافعا اللهم ارزقنا حسن الخاتمه ونعوذ بك من سوء الخاتمه بيم يسير كل يسير يسر لنا امورنا امور الدين والدنيا والاخره اللهم ارزقنا وارزق اولادنا وذريتنا واهل بيتنا وتلامذتنا علما كثيرا نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا وعمرا طويلا مباركا اللهم ارزقنا وارزق اولادنا وذريتنا واهل بيتنا وتلامذتنا فهم النبي وحفظ المرسلين والهم الملائكه المقربين اجعلنا يا الله واجعل اولادنا وذريتنا واهل بيتنا وتلامذتنا من عبادك الصالحين ومن عبادك المتقين ومن العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم الطف بأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تفضل على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أهد نفس هداها ولما رشدها وتقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها اللهم إنا نسألك من كل خير نسألك منه حبيبك سيدنا محمد
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa nasta'idzu bika min kulli syarri nasta'adza bika minhu habibuka sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal wa awsil misla sawabi ma qara'nahu minal Qur'anil 'adzim wa mahallalna wa masabbana amin sallallahu hadiyatan wa wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan li hadrati habibina syafi'ina qurrati ayunna wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa azdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa marabina wa asadidina wa qaribina wa ma'ad nasdiqaina wa usan ila jami' ahdil kubur kulolan bensdaya Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum waj'adil jannata maswahum Allahumma aj'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum khufratan min khufarin niran bisyafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika biwaliyi sahbi hadhil maqbara inna natawassalu bika ila rabbika fi qadai hajatina hadhihi. Innaka ala kulli syai'in qadir, innaka ala kulli syai'in qadir, innaka ala kulli syai'in qadir, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang langkung nyumpangaken ten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.